sebujur bangkai masuk iki. Ayo. Ayo, apik iki. Ayo. Awas keliru engko serawut wajah cantik yang engkau sembunyikan. Kuwi dudu sebujur bangkai. Ayo. Masya Allah. Secepatnya jasad dipendam karena tak lagi dibutuhkan. Yang semula dipuja kini bangkai tak bernam. Dari kamar yang indah hilang putih, kini harus berpindah terkubur dalam mantap, keren. Apal zaman lagu niku? Nggih. Kan pas melamun ngoten niku kan. Oh. Dadi nek pas ngelamun nih zaman karo ngono kuwi. Mbayangke mati berarti. Nggih, leres. Bener iki lho. Iki perintah ki ora kaya kowe mbayangke penyanyimu ae. Iki ya padha wong loro kuwi. Sampeyan bener. Nah, dadi Kanjeng Nabi lek pesen faksiru dzikra hadimil ladzat. Perbanyaklah kalian mengingat perkara yang bisa memutus macam-macam kelezatan. Nah niki lho, pas meneng-meneng kae terus ngeling-eling kae. Lho ngono. Dadine kuwi. Ya wis kene tak paringi hadiah sarung. Iki soal fan iki. Nah. Iki mumpung kepanggih. Jaluk foto. Ya wes gak apa-apa yo, wes. Ngapunten ya HP ini. Gak apa-apa yo. Wes padha mringise. Nah, iki Mas, iki sarung mangga yang batik Nusantara. Iki kaya sing tak damel ki lho Mas. Nah.
sama kayak yang tak pakai ini, keren. Dan ini spesialnya Anza series, Batik Nusantara yang Anza series. Ada fotonya saya Bu, comel, maksudnya cowok melas. Ini fotonya. Nah ayo Mas, kata-kata sih Mas, kayak no TikTok kayak, yuk. Nah. Sarung mangga, sarungnya Abah Anza. Nah. Ayo mana? Setelah itu ada kata-kata lagi. Ayo, sarung mangga, sarungnya Abah Anza. Misalnya sarungnya dibuka, nambah keluarga. Lah, kan yuk kalimatnya akeh toh Mas. Ayo, diulang. Ayo. Sarung mangga, sarungnya Abah Anza. Sarungnya dibuka, anaknya 2 saja. Sarungnya dibuka, mangganya 2 saja. Berarti mangga sama peloknya itu. Ya wis Mas, putrane piro sampean? Kalih Pak. Ya kalih ya 200 berarti Mas. Alhamdulillah. Loh. Putrane kalih kok. Loro, 200. Kanggo bojone 100. Sampean 50 ae. Halnya sae hablum minallah, sae hablum minannas, sae. Pun saniki urusan kalian Gusti Allah niku sing penting kula panjenengan manut. Diperintah jalan, dilarang stop. Nyaut, diperintah, dilarang, sholat, puasa, wiridan, lerukun, silaturahim, sodakoh, rasan-rasan, ampun kebablasan. Ge urusan karo Gusti Allah niku gampang. Panjenengan sing enteng-enteng, sing gampang-gampang nggo ditindakke. Sing angel-angel tinggal. Wong angel kok kados lare sekolah nggarap soal ujian. Niku biasane didhawuhi gurune ngeten, anak-anak kerjakan soal yang mudah-mudah dulu, yang gampang-gampang. Soal yang sulit tinggal dulu. Kenapa? Waktu ujian itu terbatas. Jangan sampai waktunya sudah habis, soal yang gampang-gampang belum dikerjakan. Kok rantuk biji. Waktune ujian niku lo terbatas. Ayo digarap soal sing gampang-gampang dhisik. Supaya untuk biji akeh. Kok yen soal sing gampang-gampang wis digarap kabeh, waktune jeh ana, nggo mikir soal sing angel, dipikir. Iso garap, ora iso tinggal. Iso jawab wong kulino ninggal. Wong kene kan terkenal ayu-ayu ket mbiyen. Tapi radio on. Lho buktine kulino ninggal soal. Lho, urip ten donya niki waktune terbatas. Ayo sing gampang-gampang digarap. Supaya untuk biji akeh. Mangke nek sing gampang-gampang pun digarap, waktune jeh ana, nggo mikir sing angel. Iso garap, ora iso top. Salat angel apa gampang? Ayo digarap sak kathah-kathahe, ampun namung salat wajib mawon. Tambahi salat-salat sunah, wong gampang mawon. Poso angel apa gampang? Gampang, ayo digarap sak kathah-kathahe. Ampun Ramadan mawon ditambah tampak poso-poso sunah. Mumpung waktune dereng telas. Ngaji ngeten iki angel apa gampang? Gampang. Ayo ana pengajian mangkat, ana pengajian mangkat. Ngoten no. Wiridan zikir angel apa gampang? Ayo digarap. Sholawatan angel apa gampang? Ayo digarap. Ibadah kaji gampang apa angel? Ora usah dipikir. Kan dirimu tidak gablek duit. Lho kok lek petentengan mikir sing angel, jepluk sing gampang-gampang ora digarap. Simpel mawon urusan karo Gusti Allah. Pokok sampean iso garap, ra iso tinggal. Cocok?
Salat baleni angel apa gampang? Ayo digarap. Gampang wong salatmu ming bondo entul-entul jerit-jerit duli-gulik endut-endut gobek-gobek. Nah salate wong kelakah ae kok. Ya ming entul-entul jentit-jentit gulik-gulik endut-endut gobek-gobek. Mula aja ming sing fardhu tok. Wong kelakah niku salate ampun namung gangsal wekdal, kedah ditambah minimal 7 waktu, duhur, asar, maghrib, isya, tahajud, subuh, duha. Yantun mriki lek salat tak sampun 7 waktu to nggih? Mbel gedes. Wong niku nek salate ampun 7 waktu wajahe mencorong. Lah wajahmu mencureng ngono. Ayo ditambahi salat sunai, qobliyah, ba'diyah. Lek enjing disempatke salat duha. Maka nek dalu sempatke tahajud, salat taubat, salat hajat, salat witir. Nek darurat ya ampun do sami nglilir to nggih. Terutama sing pun sepuh ndak mungkin mapan turu jam 8 tanpa nglilir tangi-tangi subuh mboten mungkin, mesti kepuyuh. Lho, niku teguran saking Gusti Allah, kadang suwengi leng nglilir nganti ping 3. Ngoten niku ya ora salat ming piece of the chur and piece of the yes. Padahal nek dalu yang mesti ngelilir ning ora salat ming piece of the chur kuwi nek lanang. Lho kan suarane cur keracak-keracak. Nek wedok yes. Ambek ngono. Lho padahal nek bengi niku nglilire kadang ping 3 ping sekawan ning ora salat. Wonten apa mboten? Wonten, aku ngerti. Pokoknya wonge lungguh kursi warna merah. Wonge rodok lemu. Sing lemu langsung miring lungguhe. Niku gampang kok. Saman mboten mampu salat sambil berdiri, boleh salat sambil duduk. Sambil duduk mboten mampu, fa'ala jambihil aiman, miring kanan madhep kiblat. Loh, mboten mampu famustalqiyan, kalih mlumah angsal, mboten mampu isyarah nganggo kedep. Entuk kok niku wis ora mampu enggari mloro lakokke ning ati, mbayangke atine nglakoni salat. Ngoten kok ora mampu, sampean malah dimulyake, sampean disalap ten ngajenge imam. Lho, sampean disalap ten ngajenge imam, ora mulya piye wong manggon nang ngarepe imam. Saman sampun nate salat manggen ten ngajenge imam. Nah, sekedap meleh. Poso angel apa gampang? Gampang, bondo ngempet wae kok. Angele ten pundi? Puasa itu kan hanya sekedar mengempet. Tidak makan, tidak minum dan tidak berngonoan. Iku wae yo mengawan tok bengi entuk. Loh, yang membatalkan puasa secara syariat kan cuman itu, memasukkan atau kemasukan 3 benda. Benda padat, benda cair, dan benda gembuk-gembuk kenceng. Baik memasukkan atau kemasukan atau dimasuki. Kowe mbayangke gembuk-gembuk kenceng kowe. Wong meng bondo ngempet wae kok. Kuwi ngempete meng awan tok, nek bengi yo entuk. Ngono lho, oleh. Mula ayo ditindakke sing kathah. Wong gampang wae. Mumpung waktune dereng telas. Aja meng Ramadan tok. Nah iki wulan Recep iki disunahke poso. Ayo nindakake poso. Duka mangken jenengan mundhut disarengke kalih Senin Kemis. Untuk ganjaran dobel. Ya untuk ganjaran poso Senin Kemis, untuk ganjaran poso Recep. Malah ibu-ibu niku sing tesih kagungan utang Ramadan. Tesih wonten sing Ramadane dereng disauri. Enten kuwi wonge kipas-kipas kuwi. Kok nemen. Gek nang disaur. Niki jenengan sahur ten kene wulan Recep dikodok. Niku jenengan ya untuk ganjaran dobel. Ya untuk ganjarane nyauri Ramadan, untuk ganjarane wulan Recep. Alhamdulillah. Ngono. Ken monggo jenengan pundhut aku tak poso tanggal 1, tanggal 3, tanggal 7, tanggal 17, tanggal 27. Monggo
Sing penting wonten posone, paling boten mangke tarwiyah, Arafah, Tasu'a, Asyura. Poso-poso sunah niku nggih. Sak gak-gake poso Senin. Ayo to nyaut sayang, poso Senin, Kemis. Lek kabotan kena dibagi kok, bapake sing Senin, ibuke sing Kemis. Tapi saben dina Senin bapake nyenen, saben dina Kemis ibuke heeh ngono. Bu. Ngaji ngeten iki angel apa gampang? Monggo yen wonten pengajian tindak. Pokoknya ana ngaji mangkat, ana ngaji mangkat. Ora paham ora masalah. Wajib iki ngaji ora wajib paham. Pokoknya wayahe wong-wong guyu melu guyu. Engko nek rampung takon sebelahe, "Apa Mbak sing diguyu Mbak?" ngono. Ora usah nganggo pilih-pilih sapa sing ngaji, pokoke dipundhut ilmune, dipundhut hikmahe. Biasane wong-wong niku rak ngono to, mangkat kapan sing ceramah penak, seneng aku tapi yen sing ceramah ora disenengi ora mangkat. Ngoten niku kirang sae. Enten mboten sing ngoten niku? Ngono kok. Halo? Wiridan niku angel apa gampang? Gampang ming bondo ngobahke lambe. Ayo sak nganggure lambe. Nggo wiridan. Nek saged kalih ngasta tasbih nek cara wong biyen niku kersane eling. Mula tasbih niku masyaallah, urusanmu apa tasbih, tatas kabeh. Masalahmu apa tasbih, mentas kabeh. Persoalanmu apa tasbih, tuntas kabeh. Lho, nek wong sepuh ngarani tasbih, uripmu mentes kabeh. Enten pundi-pundi tiyang biyen niku nggo tasbih. Gek wiridan diputer wer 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 sulastri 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 wer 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 sumiyati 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 wer sundari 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 wer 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 sugiyarti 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 wer wer sunarti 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 wer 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 sulika sulika sulika. Wong gampang mawon kok. Halo? Duh. Ora khusuk ora apa-apa salate, pokoke sregep niku Gusti Allah pun remen. Janji sampeyan sregep le salat, mangke pelan-pelan saged khusuk. Mergo salat khusuk niku nggih kudu belajar. Belajar tiang-tiang sing saniki salate saged khusuk niku mbiyen kawitane nggih mboten khusuk. Ning mergo dikulinake terus belajar suwe-suwe saged khusuk. Mangke kula terangke ten wingking menawi wektale nyekapi. Dene mboten nyekapi nggih kapan-kapan ngundang melih. Niku nek urusan kalih Gusti Allah. Saiki urusan kalih sesami gesang pripun? Ya ayo dadi wong sing apik karo sapa wae. Kula wangsuli apian karo sapa wae. Mergi ngeten. Jenenganku urusane kalih Gusti Allah beres sae, ning kalih sesami gesang kok awon niku mboten cekap. Mboten ketampi. Les salat ijan kaya khusuk-khusuk kae. Usolli. Usolli. Usolli fardhol kae. Allahu akbar. Nganti melungker-melungker kae. Ning ngerugekke wong, lho elek karo wong to. Les salat Allahu akbar. Mudhun teko masjid nyolong sandal. Oleh zikir la illallah mantep era karuan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ning duwe utang tanggane ora nyaur. Wonten aku ngerti, pokoke kelakah ngisor. RT 3. Omahe madhep ngalor. Lah apik karo wong niku pripun? Lho nika Kanjeng Nabi leh maringi pelanggaran wong apik kuwi man ahsana man asaahu. Wong sing bisa ngapiki wong elek. Mboten namung ngapiki wong apik mawon. Yen namung ngapiki wong apik niku dereng saged disebut tiyang sae. Mergo namung ngimbangi. Diapiki bales apik ngoten mawon. Wong apik niku najan dieleki ra karuan, dihujat, difitnah, dicaci maki, dizalimi, balese tetep apik. Pokok teorine ngeten, wong apik diapiki, wong elek
diapiki. Ayo nyaut, wong apik, wong elek, tangga apik, tangga elek, kanca apik, kanca elek, sedulur apik, sedulur elek, bojo apik, bojo elek. Kok diracuni iki sapa? Diapiki. Ngene lho Bapak Ibu, kula cepet-cepetan soalnya kula niki wau dibisiki panitia ceramah maksimal 25 menit saja. Dorong sing ora melu urun ra usah cerewet. Kowe mung kari mirengke cerewet. Ngene le. Wong apik diapiki, mangke tambah apike. Wong apik niku yen diapiki sansaya apik. Lah wong kuwi dadi tambah apik jalarane sampean. Mula sampean entuk ganjaran. Wong elek diapiki supaya berkurang eleke. Wong elek niku yen diapiki terus mangke eleke berkurang. Wong mau eleke berkurang jalarane sampean. Mula sampean yo entuk ganjaran. Bojo apik diapiki supaya tambah apike. Bojo apik niku dereng diapiki wae wis apik, apa maneh diapiki mesti tambah apik. Bojo elek diapiki nggih, aja nganti dieleki. Mergo bojo eleki durung dieleki wae wis elek. Apa meneh dieleki ya tambah nyun sewu. Sing marake wong apik suwe tambahe. Niku mergo gayane wong kelakah ngisor niku ming gelem ngapiki wong apik tok, ora gelem ngapiki wong elek. Mula wong apik suwe tambahe. Lho kapan kono apik karo aku ya gelem apik karo kono. Lah kono ora gelem apik karo aku dikokon apik karo kono. Enake. Wonten mboten sing ngoten niku? Wonten, wonge lungguhe sila tumpang iki. Ketoke. Wonge karo mangkutas. Lah aku kurang apik apa karo dheweke kono, lah dheweke ora gelem apik karo aku dikongkon apik terus wong kok dikongkon ngalah terus. Biasane ngoten niku lambe-lambe kudungan. Yang ngoten niku sing marake wong apik suwe tambahe. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah ngopo kok dikongkon dadi wong apik? Ngeten para rawuh. Nun sewu, ten donya niki rak mboten sak teruse. Niki wonten kabar kula aturaken, mbok bilih piyantun kelakah ngisor dereng kepireng. Nggih niki kabare wong kelakah ngisor niki kabeh arep dibuak ning kuburan. Mung nunggu giliran. Kula sampean kabeh niku badhe dipindah ten alam kubur. Lah ten mriku mangke wonten peraturan enggal. Dereng pireng? Lah rungokke. Ya sami kula nggih dereng nate mriku. Tapi kan kula angsal info. Nek kula aturke panjenengan, peraturannya pripun? Ten alam kubur niku wong apik dikumpulke padha wong apike. Lah sing wong elek-elek dikumpulke padha wong eleke. Yen ten donya niki rak tesih dicampur. Wong apik kalih wong elek ten donya niki campur. Halo? Ibu tolong konsentrasi dengerin kata-kata aku, kok malah terpesona memandang wajah aku. Udah ngaku aja kalau kamu udah lama memendam rindu sama aku. Ono sing bar gawe status aku ngerti kok. Nggak kebayang bisa sedekat ini ngono. Kan biasanya cuman ketemunya di TikTok, di YouTube. Sekarang bisa sedekat ini ketemu langsung. Masya Allah. Ono sing bar gawe status ngono kudunge coklat wonge. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi ten donya niki sik dicampur wong apik kalih wong elek. Benjing ten alam kubur dipisah. Sing apik ngumpul padha apike, sing elek ngumpul padha eleke. Mula kula panjenengan kedah dadi wong apik, sak bojone apik, sak anak putu apik, sak keluarga apik kabeh supados kumpul terus ten donya kumpul, ten alam kubur kumpul, ten akhirat kumpul ngantos ten swarga kumpul. Amin Allahumma amin. Sing apik-apik niku disalap ten ngene tempat penampungan sementara namine Raudhatun min Riyadil Jinan.
ten taman-taman swarga. Niki dereng dilebetke swarga estu. Swarga estu benjang ten akhirat. Ning niki ten pertamanan swarga. Seneng ponan, seneng. Lah sing nakal-nakal niku disalap ten hufratun min hufarin niron, jurang-jurang neraka. Niki nggih deleng dilebetke neraka estu. Neraka sing tenanan benjang ten akhirat. Niki pun dipepet-pepetke jurange neraka. Terus benjang menawi nglebetke neraka gampang, kantun nyempari ngene. Plung plung ngene mbek dicuthiki ngeten. Muga-muga niki kelakah ngisor niki apik kabeh. Nek nyoto-nyoto apik mirengke ngaji, mboten ngingeti sing ngusung-ngusung panganan. Kae lho sebelah kono kae lho. Jenengan dereng diaturi dahar. Lah nggih wong kula sing dereng diaturi mawon mboten ngingeti kok. Dipirengke sayang. Wong apik-apik niku dikumpulke disalap ten taman-taman swarga. Mangke nggih saged kepanggih kalih sedereke, kepanggih garwane, kepanggih tiyang sepuhe, kepanggih simbah-simbahe, kepanggih guru-gurune. Sing penting sami saene, sing penting padha apike. Mangke saged kepanggih, Bu. Panjenengan rak kagungan simbah. Lah terus simbahe jenengan rak ya kagungan simbah to? Jenengan sampun nate kepanggih simbah jenengan. Mangke ten mriku kepanggih. Dadi saged kepanggih mbahe sing ping 12, mbahe ping 16. Nggih, sampean ampun bayangke alam kubur niku sepi, salah anggapan ngoten niku. Alam kubur ku rame banget. Penduduke kathah ten mriku, reja rame. Kapan-kapan lah ngertos piyambak. Keluarga sampeyan sing ten donya niki kalih keluarga sampeyan sing pun ten alam kubur kathah ten mriku. Keluargane sampeyan ten donya niki ming pinten? Wong jenengan simbah jenengan mawon pun boten manggi kok rata-rata. Nggih boten? Tekan canggah niku lho kadang pun boten manggi. Lek ten alam kubur kepanggih sedaya rame ten mriku. Kok modele kaya ora percaya ngono diomongi. Jenengan nate ziarah wali mboten? Lah niku rak ming kepanggih pesareane mawon nek ten mriki. Benjing ten mriku langsung pinanggihan kalih piyantunipun. Seneng ngoten. Seneng. Halo? Nah terus ana sing tanglet ngeten. Bah, dalem ten kene alam kubur niku acarane napa to? Janjane ten alam kubur niku acarane napa? Nggih kula jawab ngentosi dinten kiamat. Mosok namung niku? Nggih. Acarane ngentosi dinten kiamat. Lah sampeyan supaya ora waleh, supaya ora bosen, mangke ten mriku sampeyan dikengken jalan-jalan. Nggih. Saman mangke ten mriku diken jalan-jalan. Lah kendaraane pripun? Ampun kuwatir, sampun disiapi kendaraan dening Gusti Allah. Lek ten ngene swarga niku kendaraane buruk. Sedaya penduduk swarga niku diparingi kendaraan buruk. Niku sampun nate diuji coba kalih Kanjeng Nabi. Pas Isra Mi'raj. Sampeyan benjing ten swarga nek sida. Sida apa ora? Mangke sampean nggih disiapi kendaraan buruk. Nggih ten pundi-pundi mangke numpak buruk. Lah nek ten alam kubur Bu, niku kendaraane manuk. Dadi ibu-ibu benjing ten mriku numpak manuk. Lho, manuk tenan. Yo gede manuk enek cilik ya ora kuat sampean tumpaki. Mbah Bu, aku malah kepancing pikiranmu kok. Ten alam kubur niku kendaraane manuk rupane ijo. Kok dicet? Asli manuk rupane ijo, gede, terus dodone wonten bolongane, sedeng sampean. Mangke sampean manggen ten mriku, ten pundi-pundi diterke sampean niku kendaraane.
iki sak bojone wis mati karo nang padha apike ya seneng jalan-jalan terus karo bojone ten putih-putih numpak manuk wong loro gandul-gandul ngono. Ngapunten ten mriki wonten rondo wonten. Lah niku wis dienteni bojone nang kono. Mosok mboten krasa lek dienteni. Kok suwe ya urung nyusul mrene ngono. Wis pokoke muga-muga dadi wong apik kabeh. Lah sakniki sing wong nakal-nakal niku disalap ten jurang-jurang neraka. Sinten mawon isine ten mriku? Setunggal wong kafir, kalih wong Islam sing nakal, tiga wong Islam sing ora nakal ning nggadah urusan sing dereng beres. Contoh nggadah hutang. Ana wong Islam ya ibadah, apik ibadahe. Nggadah hutang dereng disauri kedisian mati niki nembe mlebet alam kubur langsung ditangkep karo keamanan mriko, ditahan dilebokno penjara ngantos kiamat. Nggih mboten saged panggih bojone, mboten saged panggih keluargane wong di penjara. Lho niki mboten namung tiang biasa mawon. Ana wong mati syahid niku apik-apike kematian. Wong mati syahid sedaya dosane di ngapura. Ning kok wonge duwe utang sing dereng disauri, utang sing dereng dilunasi, ya dipenjara no alam kubur. Sampeyan kok menenge ngaget iki ketoke duwe utang sampeyan iki. Lho lak dipenjara terus, nggih ngentosi sidang. Padahal Gusti Allah buka persidangan niku benjang ten akhirat. Ten alam kubur niku mboten wonten persidangan. Infone ngoten. Ora usah sedih Bapak Ibu sing kira-kira saiki duwe utang kok abot nyaure. Tenang nang kono dipenjara sampean. Lho. Mboten saged bebas teko penjara. Saged kapan wonten sing bebaske. Loh, napa wonten sing saged bebaske? Wonten. Sinten? Anak-anake sing tesih ten donya. Anak-anake sing tesih ten donya. Dadi ana wong tuwa dipenjara ning alam kubur gara-gara nggadah hutang dereng disaur. Lah kok utange disaur kalih anake lunas niki langsung bebas dari penjara tanpa sidang. Niki pentinge kula sampeyan gadah anak sing solih solihah saged mikirke wong tuane sing pun ten alam barzakh. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu para jamaah, alam kubur niku dereng keputusan. Gusti Allah ndamel alam kubur niku bentuk kawelasane Gusti Allah dateng kawulanipun. Nasibe penduduk alam kubur niku tesih saged didandosi. Sing dandosi nggih anak-anake sing tesih ten donya. Halo? Nasibe penduduk alam kubur niku tesih saged didandani kados kala wau ingkang kula aturake. Ana wong tuwa duwe utang dereng dilunasi kedisian mati niku lak dipenjara ten alam kubur. Ngeten niki nasibe saged didandani, saged dibebaske saking penjara alam kubur yen utange dilunasi kalih putrane. Paham napa mboten? Ana wong tuwa ning alam kubur kok nampa siksa. Nampa siksa kubur niki nggih saged dibebaske saking siksa kubur. Sing bebaske anak-anake sing tesik ten donya. Muga-muga paham. Dadi kula wangsuli nggih, alam kubur niku semacam alam administrasi. Sebelah mriku kalih dahar angsal ning nggih kalih mirengke menawi kersa. Muga-muga mboten keselek. Diteruske nggih mboten napa-napa nggih. Nggih. Nuwun sewu sanget. Alam kubur niku alam administrasi.
Dadi nasibe tiyang ten alam kubur tesih saged didandosi. Contone kados kala wau lho. Ana wong tuwa ning alam kubur dipenjara gara-gara utang. Utangnya dilunasi kalih putrane. Bebas kok teko alam kubur. Ana wong tuwa disiksa ten alam kubur, anake ahli ibadah. Anake ngamal dihadiahno kanggo wong tuane. Bebas teko siksa kubur. Mula nuwun sewu sanget, nuwun sewu sanget. Halo? Penting kula panjenengan gadah anak solih solihah. Saged mikirke wong tuane sing pun ten alam kubur. Jenengan ampun terpengaruh. Wong wis mati ku ya wis entek ngamale. Wis ora kena dikirimi donga, ora kena disedakoi. Nuwun sewu. Umpama tiyang mati niku mboten saged dikirimi donga, niku mboten wonten perintah salat jenazah. Salat jenazah niku di samping bentuk penghormatan nggih ndongake. Mula bapak-bapak mantun takbir ketiga Allahu Akbar niku jenengan ndongake Allahumma ghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu niku rak ndongake sing pun mati. Nggih napa nggih? Lho, lah umpama ndongake wong mati ora tekan, mboten saged, ya ora ana perintah salat jenazah. Jenengan lewat kuburan mawon diken uluk salam. Salam niku rak ndongake, assalamualaikum, muga-muga sampeyan selamat. Halo? Paham apa ora to iki? Lah ngoten. Seneng ngoten kagungan anak solih solihah niku. Lah pripun wong tuane pun kapundhut dibadalke haji. Jenengan nate pireng nggih badal haji, nate pireng nggih? Niku kangge tiyang sepuhe sing pun kapundhut nalika sugeng dereng tindak haji, saged dibadalke. Mangke hajine ditindake tiyang sanes. Lho niku statusnya untuk ganjaran haji. Alhamdulillah. Mergo anake solih, mergo anake solih solihah. Tiyang sepuhe pun kapundhut niku dibadali haji. Mangke yen putrane umroh, wong tuane diumrohke. Kagungan rezeki jariah nggo masjid, jariah nggo pesantren, niat kanggo wong tuane almarhum almarhumah. Seneng ngoten. Seneng saben badhe salat didongake, kuburane nggih diziarahi, ya kerumat apik. Ten makbaroh niku nggih ndonga, zikir, tahlil, seneng ngoten. Sampai Kanjeng Nabi lek nggambarke penduduk alam kubur lek duwe anak solih solihah niku wazdadu wujuhahum bayadha wa isyraqa. Wajahnya bertambah cemerlang saking bahagianya. Tapi yang anake nakal-nakal tompo sekso. Dadi penduduk alam kubur niku ya meh kaya penduduk donya. Lek ten donya niki enten wong kelakah ngisor sing uripe seneng, ayem, tentrem, bahagia, seger-seger, sehat-sehat, gek sugih-sugih, sembarang-barang kecukupan. Penduduk alam kubur nggih ngoten. Temriko niku wonten sing seneng, ayem, tentrem, bahagia, sehat-sehat, seger-seger, bagus-bagus, ayu-ayu, gek sugih-sugih, sembarang-barang kecukupan. Mergo sering entuk kiriman BLT. Lho nggih sering entuk bansos. Lho ngenten niki lak dadi subsidi amal kangge almarhum Bapak Sardi ben Pak Syawal. Seneng mergo putra putrine putra wayahe kados ngeten niki. Lho amaliyah ngeten niki lho Bu, niki dados subsidi amal, dados subsidi pahala kangge almarhum. Seneng ten mriko. Ngapunten nek ten donya niki ana wong sing uripe nelongso, gek sakit-sakiten melarat pisan. Penduduk alam kubur yang ngono, nelongso, sedih, loro-loronen melarat mergo anake nakal, gek anake ra iso ngaji, ngrasake badalke haji, ngrasake ngumrohke, ngrasake jariah nggo almarhum bapake almarhumah ibuke, ndongake mawon mboten nate. Lho apa nek rampung salat kae ora ndongake, lah anake ora salat kok ndongake badhe salat pripun? Mikir wonge. Niki piye anakku telu kok nakal kabeh ki piye? Halo? Paham nggih sing kula aturke nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Malah nuwun sewu lha nek anak nakal niku kadang ngapunten kuburane bapake ilang. Lho, ana lho anak kelangan kuburane bapake. Ora tau disobo kok. Paling mara kuburan nek wayah arep bodho kae.
Kae ora tahlil, ora dzikir, ora ndonga wong ra iso. Mangkat kuburan iki sangu arit. Karo kembang karo banyu kendi kae. Kuburane bapak emang dibabati serak. Aku ora iso ngaji kok Pak, tak kei kembang wae. Arep mulih digerojok banyu kendi kae. Bapake nesu to, kelilipen lho blok goblok. Ki ora gelem ndongake malah kuburane wong tuwek gerojok banyu. Anyel aku ngene iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dilanjut mboten niki? Niki rencanane sedanten mriki nggih diparingi dahar sedaya. Oh sampun, kantun niku sing dereng. Ya, monggo. Monggo kecake. Ngapunten nggih kula kalih riwariwi mriki nggih, nuwun sewu sanget kalih riwariwi. Kersane mboten ketinggal sing mangan kula. Yang sebelah sana maaf ya sayang, sementara kamu tak singkur dulu. I love you semuanya. Ya wong wetenge wis wareg. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun kula teruske mantun ngoten dipindah melih mboten ten alam kubur sak teruse. Rencanane Gusti Allah wong kelangkah ngisor ki arep dilebokke swarga kabeh. Niki nembe rencana. Ning insyaallah positif. Sing penting sampean dadi wong apik. Bu, mulane sampean diperintah dadi wong apik niku mergo sampeyan arep dilebokke swarga. Swarga niku hadiah istimewa. Kula tanglet, hadiah niku pantese diparingke wong elek napa wong apik? Wong elek kok diparingi hadiah ya ora pantes. Mbah ora nyaut ketok ora paham diomongi. Kaya guru niku lho Bu, guru niku nggadah rencana badhe maringi ijazah dateng murite. Mulane murid dikongkon pinter. Ijazah niku pantese diparingke murid pinter napa murid bodoh? Murid bodoh diparingi ijazah. Ora pantes gek plonga-plongo kae. Swarga ki panggonan sing apik. Pantese dileboni wong apik. Mergo swarga ki ibarat wadah apik. Lah wadah apik kok diiseni elek, mboten pantes. Ngoten niku namine kapien wadah. Ana kulkas regane larang apik, lah kok diiseni kathok teles. Mboten pantes, kapien wadah. Ana rantang regane larang diiseni tletong wedhus. Nggih mboten pantes, soale kapien wadah. Ana wong wadon rupane ayu, ngapunten dirabi wong lanang sing rupane welik, ngono ku ya ora pantes kok Bu, kapien wadah. Biasane kathah sing ngomongke emane. Wong kurungan kaya ngono apike kok dienggo madahi manuk bungkringen. Niku rak ya kapien wadah. Bapak, ana wong lanang cilik ndik kuru metekel lara-laranen dinggoni sabuk juara tinju. Ya ora pantes Pak, nyekeli sabuke mobat mabit to. Kapien wadah. Nggih swarga ki wadah sing apik, engko nek dinggoni wong elek mboten pantes. Mula aujaba alaika wujuda khidmatihi ma aujaba alaika illa dukhula jannatihi. Sampeyan diperintah dadi wong apik mergo sampeyan ki arep dilebokke swarga panggonan sing apik. Dadi pantes sampeyan apik dilebokke panggonan sing apik. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken. Peraturane ten akhirat niku ngeten, mang pirengke. Wong apik swarga, wong elek neraka. Ayo nyaut, wong apik swarga, wong elek eling-eling niku peraturane. Mula benjang ten mriku niku wonten kasus. Aku ya entuk bocoran iki. Lho, kasuse pripun? Ngeten, ana wong kafire mergo bodho belum tersentuh hidayah. Ning wonge apik
apik akhlake, kalih keluargane yo apik, kalih tangga-tangga apik, kalih sederek-sederek, kalih kanca-kanca apik ngoten. Lho, niki benjing ten mriku nggih ruwet. Arep dilebokke swarga kok kafir, arep dilebokke neraka kok apik. Lu ngene iki terus dicentelke nondi? Wong peraturane wong apik swarga, wong elek neraka. Iki ana wong kafir ning apik, lebokke swarga wonge kafir, lebokke neraka wonge apik. Lho ngeten iki Gusti Allah sering ngambil kebijakan, nimbali malaikat. Malaikat dalem, aku seneng karo wong kuwi. Wonge apik karo kawula-kawulaku. Wonge jan sareh sumeh hajar serawung nyedulur membaru grapiak semana apian seneng tolong ya lumo. Wonge ku apik karo kawula-kawulaku. Aku seneng malaikat, buka atine, paringi hidayah, dibimbing iman, mati husnul khotimah. Iki arane wong sing uripe urip kafir, matine mati Islam. Mulane lek ana wong nakal kae, kula sampean ora entuk gething, apalagi memusuhi, menghina, merendahkan, melecehkan, enggak boleh. Saiki ketoke tesih nakal, sampean orang ngerti kalau suatu saat dia akan berubah menjadi jauh lebih baik daripada sampean. Halo? Sing biasa ngilok-ngilokke, ngunek-ngunekke wong nakal-nakal mboten pareng. Sampean orang ngerti kok. Saiki sampean apik, suatu saat sampean akan berubah dadi elek ya ora ngerti. Wonge saiki nakal, suatu saat dia akan berubah jadi baik, sampean ya ora ngerti. Mula gething karo wong nakal ku ora entuk. Loh, lah kula kok nate pireng kiai ngaji man ra'a minkum mungkaron falyughayyirhu biyadi. Nek weruh ana kemungkaran kae dikongkon ngrubah nganggo kekuatan, kekuasaan nganggo tangan. Nek ora mampu nganggo omongan dituturi, nek ora mampu nganggo ati. Kon gething, angsal gething dateng kemungkarane ning mboten angsal gething kalih tiyange. Gething ten gene nakale nggih, gething kalih wonge mboten angsal. Mergi wonge diapa-apake ya wong kuwi kawulane Gusti Allah. Yen sampeyan gethingi berarti sampeyan gethingi kawulane Gusti. Lho kawulane Gusti Allah kok sampeyan gethingi, awas sampeyan urusan karo Gusti Allah. Kayak wonge iki umate Kanjeng Nabi, lah kok sampean gethingi, berarti sampean gethingi umate Kanjeng Nabi. Awas sampean urusan karo Kanjeng Nabi. Ora usah bingung. Lah piye to iki? Entuk gething karo nakale, rantuk gething karo wonge, padahal wonge ketemplekan nakal. Ya kudu dipisah, nakale nakal, wonge tetep wong. Padha karo ngeten Bu, dijawab. Ibu-ibu jenengan yen karo duit, gething napa seneng? Padha. Ibu jenengan yang karo telek seneng apa gething? Gething. Nah saiki jenengan diparingi duit kalih bojone. Sampeyan diparingi duit bojo sampean 5 juta. Lumayan to, ning duwite jibrat telek. Ngonten niku dibuang telek sak duwit-duwite napa namung dibuang teleke mawon? Ya dipelirit tok. Telek rak telek duit ya tetep. Padha karo ngeten Bu, jenengan nek kareh tumo niku mesti gething. Apa ya kemriyek nang gone sirah. Hi, gatele kaya ngene. Angsal monggo jenengan gething karo tumo entuk. Tapi aja nganti gara-gara gething karo tumo tembus gething sak ndas-ndase. Alah Mbak, timbangane ndas akeh tumone kok Mbak, diketok ae Mbak, diketok. Genti semangka, genti semangka. Paham to? Nakale gething, mungkare gething, wonge tetep wong. Didongake sing apik nek saged dibimbing supaya dados sae. Wis terus ana kasus meneh ngene. Ana wong Islam, ya ibadah, ya salat, ya poso, nggih nderek tahlilan, nggih nderek ngaji, ana pengajian ya teko. Neng zaman ki janjane nyumbang pira to? Ora nyumbang cerewet. Pon ngene, wis to rungokke. Aku kesini itu juga karena aku sayang sama kamu kok. Iki ana wong Islam, ya salat, ya poso, pengajian ya teko. Ning kelakuane elek kalih dulure dhewe niku lho mboten rukun gara-gara pembagian tanah warisan kacek semeter mengan nombone. Wonten napa mboten? Enten, aku ngerti. Lah kuwi kudu ngireng karo kudu ngabang kuwi.
Mangke pirengke sik to sayang pirengke. Oh gara-gara sumbangan nih lho, sumbangan nyumbang tanggane ora dibalekke ngono ku terus nesu-nesu. Tanggane duwe gawe ping pindho nyumbang terus giliran dheweke duwe gawe tanggane ora nyumbang. Ngono nganti gak rukun karo tangga. Wonten apa mboten? Enten kelakah ngisor RT 4 kuwi. Masya Allah. Niku mangke ten mriko nggih ruwet urusane. Iki arep dilebokke neraka kok Islam, arep dilebokke swarga kok wonge elek. Lha iki terus didelesepke nondi? Duh, ngoten niku Gusti Allah sering ngambil kebijakan ngeten. Malaikat dalem aku ra seneng karo wong kuwi. Ya agamane Islam ning kelakuane elek. Wonge gelek nglarakke kawulaku. Jabel imane. Ayo jabut imane. Imane dijabut bu karo Gusti Allah. Akhire matine suul khotimah. Iki arane wong sing uripe urip Islam, matine mati kafir. Naudzubillah min. Dadi akeh-akeh wong sing mati ora nggawa iman niku katahan leh nglarakke liyan. Kula baleni. Kathah-katahe tiyang sing matine mboten beto iman niku mergo kulino nglarakke wong. Mergo kaidahe ngeten Bu, siapa yang suka menyakiti orang lain dia akan dibikin sakit sama Allah. Siapa yang suka mencelakakan orang lain dia akan dibikin celaka sama Allah. Siapa yang suka menolong orang lain dia akan terus ditolong Allah. Wallahu fi aunil abdi ma kana al abdu fi auni akhi. Allah akan selalu menolong hambanya selama hamba itu suka menolong sesamanya. Siapa yang suka membantu orang lain dia akan terus dibantu Allah. Siapa yang suka membahagiakan orang lain maka dia akan dibikin bahagia sama Allah. Siapa yang suka menyusahkan orang lain ya hidupnya akan dibikin susah terus sama Allah. Makanya sampean lek pengen uripe bahagia sering-sering membahagiakan orang lain. Sering-sering berbagi kebahagiaan. Allahumma sholli ala Muhammad. Siapa yang suka membahagiakan sesamanya hidupnya akan dibikin bahagia sama Allah. Amin napa. Nuwun sewu. Sampeyan lek pengen iso bahagiake wong liya, sampeyan kalau pengen bisa berbagi kebahagiaan uripe sampeyan dhewe ya kudu bahagia. Lah nek uripe sampean ora bahagia, ya ora mungkin sampean iso bagi-bagi kebahagiaan. Wong hidupnya sendiri enggak bahagia kok mau berbagi kebahagiaan. Padha karo ngene lho. Yang bisa berbagi duit ya hanya orang-orang yang punya duit, betul? Lah nek wong ra ndek duit kaya sing do lungguh kursi abang kuwi. Mboten Bu guyon ngono. Lha wong ra ndek duit kok arep bagi-bagi duit iki lho. Wong awake dhewe ra bahagia kok arep berbagi kebahagiaan. Wong susah kuwi isoe ya meng andum kesusahan. Lho. Wong susah kuwi isone ya bagi-bagi kesusahan. Sampeyan yen ora percaya, sampeyan lungguh jejer wong susah, mesti katut susah sampeyan. Dicurhati, disambati, ora kebenaran malah diutangi. Mulane aku mau lungguh no kono kuwatir katut susah. Ya Allah. Wes ngene. Balik ten. Iya ya, aku tahu kamu tuh sayang banget sama aku ya. Aku lagi gini, halah. Pirengke sayang, pirengke. Memang aku sayang kok. Ini yang mulai hilang dari bangsa ini adalah rasa kasih sayang, rasa saling menyayangi. Mulane kula seneng. Kula wau ten kene Kayangan kono. Apa to desane kuwi? Terus iya ya ten wisata mriku lho negeri Kayangan. Terus sakniki ten mriki seneng kula ningali masyarakate guyub rukun.
Najan tesih wonten sing beda akidah, beda agama tapi guyub rukun kompak ngeten niki kula seneng. Ngeten niki sing diwulangke Kanjeng Nabi ngeten niki. Seneng pokoke lek masyarakat gelem ngeten niki, sing mudhun kawelasane Gusti Allah. Pokok guyub rukun, nggih. Pun kula teruske. Bapak Ibu, wau kok daerah wong apik swarga, wong elek niku undang-undang akhirat. Nyaut to sayang. Wong apik lho ora nyaut. Ya wis didongani mawon. Wong gari nyaut ngono kok. Aku tuh sayang sama kamu tapi kamu cuek sama aku. Wong apik wong elek lah wis niku kok idahe sinten wonge sing ten akhirat apik nggih swarga, ten akhirat kok dadi wong elek neraka. Lah nek pengen nang akhirat dadi wong apik latihane ten donya niki, ten donya kudu dadi wong apik. Mergo wong niku lek ten donyane kulino apik nganti tekan akhirat ya dadi wong apik. Wong nek ten donyane kulino elek nganti tekan akhirat ya dadi wong elek. Inna ahlal ma'rufi fid dunya hum ahlul ma'rufil akhirah wa inna ahlal munkari fid dunya hum ahlul munkari fil akhirah. Wong non donya kok apik nganti tekan akhirat ya apik, wong non donya kok elek nganti tekan akhirat ya elek. Mulane wong nesunan, wong ngamukan niku mboten angsal mlebu swarga. La taghdab walakal jannah. Aja ngamukan engko awakmu mlebu swarga. Nek wong ngamukan ra entuk mlebu swarga. Bu, kenging napa wong nesunan, wong ngamukan kok ra entuk mlebu swarga. Engko nek dilebokne swarga, tem mriko nggih ngamuki kanca-kancane. Ya Allah. Aku lo tadi nggak ngelihat kalau di situ ada makhluk. Tak pikir penampakan. Insya Allah. Maaf ya sayang, aku nggak ngelihat kamu tadi. Ya udah, sama sekarang mulai tak perhatiin. Yo. Ya Allah. Wong nesunan, wong ngamukan niku ora entuk mlebu swarga. Mergo lek dilebokke swarga kono-kono ya nesu ngamuki kanca-kancane, ya ganggu lingkungan swarga. Rungokno sayang. Wong ngamukan niku tandane wong oon. Mergi napa? Karena dia tidak bisa menyelesaikan masalah, mulane terus ngamuk. Iya ketara, mulane lek ana wong wedok kok ngamukan niku tandane wong wedok. Mriki wonten wong wedok ngamukan ngono. Wonge nggih tesih urip. Kok ya awet umure. Niku ketara wong wedok oon, mergo gak iso ngatasi masalah, gak bisa menyelesaikan masalah. Anak nakal sithik ngamuk. Blonjo telat ngamuk. Enten apa mboten ngoten niku? Enten lungguhe nang kono lho wong iki. Wong lanang kok ngamukan berarti wong lanang. Kepala dusun kok ngamukan berarti kepala dusun. Lurah kok ngamukan berarti lurah. Kiai rawani. Aku nek siji kuwi rawani aku. Bu. Mula asline wong sing ngarepe mlebu swarga karo wong sing ngarepe mlebu neraka ten donya niki pun ketawis. Wis ana tanda-tandane kok. Napa tanda-tandane? Nggih niku wau. Ana wong nang donya kok apikan karo sapa wae. Wah, iki nganti tekan akhirat ya apik wong iki. Ya kuwi penduduk swarga. Ana wong nang donya kok elek kelakuane, sinten-sinten sak lingkungan dijak padu kabeh. Iki nganti tekan akhirat ya elek wong kuwi. Ya kuwi penduduk neraka. Lah ngeten niki kula aturke
untuk evaluasi diri, aja nggo biji wong lho ya. Engko malah nggo biji tangga-tanggane. Ceritane kancane, Mbak, tak omongi Mbak ya. Sak lingkunganku tak hitung sing arep mlebu neraka 14 kok, Mbak. Kok malah dadi tukang sensus. Bu. Lah supaya apik kudu ngulinake. Apik niku angel. Ana wong kok iso apik sebab kulino. Elek niku ya angel. Ana wong kok iso elek sebab kulino. Mulane mboten wonten mendadak jelek itu enggak ada. Elek dadak niku mboten wonten. Halo? Kok kaya ora paham ngono diomonge. Wong kene iki pancen ayu-ayu tenan ya Allah. Tapi oon rungokno to sayang. Ana wong kok nganti elek kuwi mergo kulino. Ndak ada mendadak jelek itu nggak ada. Wong kulino apik kok moro dadak elek ora ono. Ora ono. Wis ora ono. Sedaya niku proses. Mbuh. Misale lho iki misale ana wong iki kulinane ngimami salat jamaah ning masjid ning Langgar. Lah kok mendadak mendem suwengi? Ra mungkin. Ra mungkin. Lho sing kulino sing mendem-mendem kuwi mergo kulinane ngono kuwi. Paham? Eneng wong iki kulinane nakal, ge mendem ambek ajep kayak gondoli purel, gondoli genggek, macam-macam ngono kuwi. Lah kok moro mendadak tahajud suwengi, ra mungkin. Apik iki proses. Halo? Ya Allah, elek niku angel. Ana wong kok nganti iso elek mergo kulino. Nuwun sewu ibu-ibu dijawab. Ngomeli bojo niku apik napa elek? Nggih, ngomeli bojo niku angel apa gampang? Kulino. Nek ra kulino ra iso. Wis rencana ya, awas mulih engko, awas tekan ngomah engko. Wis ngancam wis, titenono tekan ngomah engko. Awas engko. Lah wis 2 wulan ra ngekeki dhuwit kok. Nganti sing wedok direwangi adol gelang kae. Awas tekan ngomah engko, awas tekan ngomah. Begitu sing lanang teko dek sepedae dijagang mlebu omah glodak kelekep kok. Tambah nangis kok. Aku iki pengen ngomel kok ora iso. Ngono mergo ra kulino. Lah nek kulino lancar. Pol lancare ora mblundeti babar pisan. Ya ora nganti kentekan kamus. Oleh ae kata-kata. Sing lanang lagi mbancik omah ae kebeneran ngene iki sampean mulih ngene iki kebeneran. Ayo ngekeki dhuwit ora nek ra ngekeki dhuwit aja arep-arep mangan. Ngene iki aku wis ora karo-karuan. Sampean apa yo ngerti nek gelangku tak dol tak nggih blonjo ngene iki. Wong aku ndek utang ngono aku yo ora njaluk dhuwit sampean tak sahur dhuwit nggo sampean kok wis entek ket winginane. Saiki sembarang barang iku. Ya kuwi wonge keplok-keplok kuwi lho. Sing lanang gari urip matane tok ketap-ketip ngene. Ngono kuwi ya wis mergo kulino. Lek ra kulino angel Bu. Leh, ngapunten. Kula ngeten iki rumangsane sampean gek moro-moro langsung diundang ceramah tekan pundi-pundi ngono. Moro langsung diundang nganti tekan luar negeri. Proses. Rumangsamu gek langsung tekan ngendi-ngendi. Proses. Mbiyen kawitane yo tingkat RT. Lho, nggih. Ana nganten tak parani. Ana bocah sunat tak parani, ana wong meteng tak parani. Lho. Walimatul hamil wile tingkepan pikiranmu kok. Proses. Bu. Ampun to ngingeti kula malah ngingeti kuwi. Niku arep ngeterke putrane, to napane kuwi kok ya. Tuan rumah. Kok ngerti seragam kok.
Ngene iki sok duwe acara meneh ya wis genti seragame. Allahumma sholli ala Muhammad. Lih, apik niku angel. Ana wong kok iso apik sebab lho ya ora jawab wong ngingeti kuwi. Apik niku angel. Ana wong kok iso apik sebab kulino. Jajal kula tanglet dijawab. Rutin salat tahajud saben dalu. Gampang napa angel? Angel wong potonganmu ora kulino. Sing kulino kae ya gampang, ora usah nganggo digugah, ora usah masang alarm nek wis kulino. Misal rutine jam 2:30 salat dalu kuwi otomatis kok kapan 2:30 mesti tangi. Ora nganggo digugah, ora nganggo diobrak, ora usah pasang alarm, otomatis saben 2:30 ya tangi. Wis kulino. Lah nek ra kulino, mbok pasang alarm nganti 7 ngisor dhuwur ngiringan kiwa ngiringan tengen. Ya krungu ning alarme patene kabeh melungker meneh. Mergo ra kulino. Bu. Teruske mboten niki. Kula yakin sing rawuh ten mriki niki wong-wong sing do kulino ngaji. Nggih nyatane yang mboten enten sing bubar ket wau karep kula kan gek mulai bubar siji ngono terus langsung tak dongani ngono. Tak anteni kok ora ono sing bubar ya aku. Lho. Biasane wong-wong rak ngono to pengajian nembe angsal separuh ngoten pun mulai kluyur ngono. Ora menarik kok. Tak anteni kok ora ono sing bubar. Kesimpulanku ki wong klakah ngisor ki wong-wong sing do kulino ngaji. Mula mbok najan ngajine suwe ya tetep dinteni, tetep kuat ngenteni donga. Lek mboten ngenteni, nek mboten kulino ngaji ora kuat, ora. Ya tekan kene ning wis mulih tuku balon tok meng lho. Simpangan aku kok wonge gendong anake mbek nyenting ngene. Kira kulino ngaji wong aku lagi teko kok kono mulih. Niku wong sing ra kulino ngaji. Enek mau pethokan aku kono. Nggih. Mergo ra kulino, wong niku nek kulino salat jamaah. Bu. Ya Allah, krungu azan nih seneng ngono atine. Alhamdulillah wayahe sowan Gusti Allah. Ndrodhok atine, seneng. Dadi azan ku ya dijawabi tenan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alhamdulillah tesih diparingi kesempatan sowan ngadep Gusti Allah kae seneng. Lah nek ra kulino krungu azan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lho yang mene kok wis azan ki jam pira iki? Enten mboten sing ngoten niku? Enek wong iku kudunge coklat. Ngonjone ora kulino. Kadang malah nesu-nesu kok. Hayya 'alas shalah. Iya azan. Bengak-bengok ae cangkeme iki. Ya azan dicangkem-cangkemke. Mergo ora kulino. Hoi. Ora kulino salat jamaah. Mbok omahe parek karo masjid. Paling-paling ya mung 10 meter, 15 meter. Niku salate ya ora jamaah no masjid, padahal omahe ku erek karo masjid. Wonten apa mboten? Ya kuwi sing jawab kuwi wonge malah gaweane ngitungi wong budal jamaah. Omahe erek karo masjid ora tau salat jamaah ning masjid mengitungi. Kok ya akeh ya sing budal jamaah nang masjid. Iki cara didoli jajan ya lumayan ngono. Allah ya karim. Mergo rak kulino. Lah nek kulino najan omahe adoh, gek rampung udan lunyu-lunyu kae mangkat wong kulino. Wong niku nek kulino jamaah subuh. Jamaah salat subuh. Sing marake laris ya perkara suarane apik kok ya. Assalatu wassalamu alaik. Penak-penak suarane diomongi penak kok. Ya nasiral huda. Masjidmu lek tarhim rak penak ngoten to nggih?
Nggih ngandel wong radio kuwi sing diputer. Ora penak piye wong kaset radio. Mesti penak bareng azan tenan kae. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tak watuk-watuke mlebu speaker kae. Biasa ngadzan wis mambu kuburan. Kok nganti cah nom-nom mburi iki gelem adzan subuh. Ora ngira. Lha wong ki nek kulino jamaah subuh nembe pireng tarhim kae jerantalan mangkat ning masjid kae. Mergo kulino. Lah nek ora kulino, mbok wis adzan tekan as-shalatu khairum minan naum, malah kelon. Jangan nyeleke kok ya. Nanggung jarene. Kuwi lho klambi batik kuwi lho ngomong nanggung-nanggung. La haula wala quwata illa billah. Berarti nutukne ngono. Ya, apa maneh daerah mungkin iki daerah adem. Halo. Ora kulino soalnya. Ora iso mbok omahe cidok karo masjid ya ora mangkat wong ora kulino. Wong niku nek kulino zikir, ya Allah, dituki. Shallu ala Nabi Muhammad. Kuwi sing kulino mesti langsung ngono. Ora kulino ya mung ndoweh. Ora cetha. Wong kulino ya mau dijak tahlilan afdhalul dzikri fa'lam annahu ya muni la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kulino sing ngerang kulino ngowoh. Nggih wong niku nek kulino istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara astaghfirullah alazim ngono. Nek ra kulino liyane istighfar ndek mangan. Niki enek kok aku pengajian pertentangan kono mangan. Ayo kele wonge kele. Astagfirullahaladzim. Lho kene pertentangan kok kono ini. Ayo ngragas. Mene sepurane Bu, kula bahasane ngene iki, kapok ya aja diundang meneh. Ora diundang desa kene ya golek desa liyane. Ngopo bingung. Yo aku basaku ket biyen wis ngene iki kok. Wis ngene iki omonganku ket biyen, nyatane ya tetep laris tekan saiki. Paling awet. Boleh bermunculan penceramah-penceramah baru, tapi kan hatimu kan tetap aku kan. Makanya aku kalau ngelihat kayak gini tuh, ya Allah aku makin sayang sama kamu. I love you semuanya. I love you. Sing tuwek ra usah. Lha wong aku ki ngajak sing nom malah sing tuwek do ndisiki ngene-ngene. Wong gilani ya. Kadung kumat asam uratmu pluntir ra iso balik. Lho, wong niku nek kulino zikir, kaget sak kaget refleks metu zikire. Karena hatinya udah penuh dengan zikir. Mulane nek wahing kae alhamdulillah. Lah nek ra kulino wong atine kosong, wahing mung didawakke tok ora metu zikire. Malah ana sing wahinge ku aneh. Tahu. Bakso. Aku berarti isine ati ya departemen perbadokan kuwi. Lha wong biyen kae nganti urung iso muni alhamdulillahirabbil alamin kae andulamin. Kuwi karepe alhamdulillahirabbil ning mergo ilate jeh kaku ya andulamin. Lho, wong nek kulino zikir iki lho Bu, mlaku nang kesandung jedet muni apa? Innalillah astaghfirullah ya Allah ngono. Lah nek ora kulino kesandung jedet sing metu kebun binatang kok. Masa kewan sikil papat iki lho metu kabeh. Lho. Wong lara iki lho wong lara, penyakite iso padha. Gayane pas lara iki iso beda kok.
Mergo sing siji kulino zikir, sijine rak kulino zikir. Lah sing kulino zikir kaya kemulan karo ngruguh kaya ya Allah. Ya Allah. Astagfirullah. Subhanallah. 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 Allah. Astagfirullah. Ya Allah. Nyugui ngombe kok semene akeh iki ya piye ya ya Allah iki engko lek tak ombe kabeh anyang-anyangen tenan aku ya Allah ya Allah mbok nek arep ngekeki iki lebokne montor ngono apa piye kok mung dipamer-pamer kene-kene iki ya Allah. Astagfirullah. Allah. Mergo kulino zikir. Lah wong sing ora kulino zikir kae nuju lara kaya mung gruguh tok kae. Jan kaya wedhus kuyuan kuwi lho. Ambok karo keluargane dielekke kae. Nyebut po, nyebut malah dibanterke tok. Aduh. Keluargane nesu kae to. Nyebut ditapuki lambene kae lagi gelem but. Mergo ra kulino. Loh. Sayang, ini udah jam 4:30 sayang. Ngene. Bapak, sorry Bapak ya dari tadi yang tak sebut ibu terus. Karena jujur mulai dulu saya nggak pernah tertarik sama laki-laki. Wong nek kulino zikir niku Bu, arep dahar kae. Nyekeli sendok kok tiba sendoke. Klunting. Ya Allah. Dicekeli kok ucul ya Allah, diumbah meneh ya Allah. Wong kulinane ngono. Duwe jemuran pakaian kale. Wis meh garing, lali durung dientas. Udan terus grutuk. Ya Allah. Lah kok lali ora tak antasi iki rak ya tengek ngene iki. Ya Allah. Suwe ora ketemu karo sedulure kanca lawas kayak gabruk-gabrukan kae. Ya Allah, Mbak. Sampeyan kok lemune ngene saiki, Mbak. Ya Allah. Mergo kulinane ngono. Kaget sak kaget ya Allah. Ki putune teko kae. Ya Allah, putune. Iki sok wayah mati, roh dicabut kae. Nyawa dicabut ki yo kaget. Sert ya Allah. Lho nek ngono tenan apa janji Allah? Ana jali suman dzakaroni. Aku selalu ndampingi orang yang berzikir menyebut namaku. Dadi mati niku langsung disambut Gusti Allah. Iki ayate sering diwaos nek pas tahlilan nika. Pripun sambutane Gusti Allah? Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wahai jiwa yang tenang, kembalilah kepada Tuhanmu dalam keadaan ridho dan diridhoi. Silahkan masuk ke golongan hamba-hambaku, silahkan masuk ke dalam syurgaku. Dilebokke suwarga. Dilebokke Pak, orang mlebu dhewe Pak. Penak pundi to Pak? Mlebu dhewe karo dilebokke iki penak endi Pak? Penak dilebokke. Dilebokke iki terhormat. Nek mlebu dhewe iki ora terhormat. Kowe pikiranmu aja mancing-mancing aku kowe. Lho kaya ana acara ngene iki
Wong teko kok dilebokke, oh berarti wong terhormat, mesti dikawal. Oh. Golekke nggon sing kepenak. Suguhi sembarang-barang. Lah nek mlebu dhewe ora dilebokke, mlebu dhewe kluyur. Ya ndoprok-ndoprok ngono kuwi. Penak dilebokke, wong dilebokke iki durung mlebu wis dibukake. Lho. Lah nek mlebu dhewe iki ora dibukake meksa-meksa. Sampeyan iki pikirane aja aneh-aneh. Anyel aku iki. Lek tamu ki lek tamu ning omahe wong kuwi nek dilebokke lak tamune urung mlebu wis dibukake to. Terus monggo pinarak. Lho. Ngono. Lah nek mlebu dhewe iki ora dibukake meksa-meksa. Ngono lho. Penak dilebokke. Wong dilebokke iki sing dileboni ya seneng. Lah nek mlebu dhewe iki sing dileboni kadang ora seneng. Mbah pikiranmu tekan ngendi kuwi? Ngono. Lah aku sik sepurane iki aja nesu. Wong kelakah ngisor ki ketingale. Sok ten akhirat ki lamun kok mlebu swarga ketoke kok mlebu dhewe. Ya wis kluyur ngono ketoke wis ora terhormat. Sapa ngomong sing penting mlebu kuwi? Ku sing penting mlebu ki rasane piye kuwi kok sing penting mlebu. Ya sing terhormat ngono lho. Dilebokke kuwi terhormat kuwi. Sambutane ra karo-karoan kae nek dilebokke. Wong mukmin ki dilebokke swarga, malah swarga sing kangen pengen dileboni. Astagfirullahaladzim. Wis ngerti ngene ora mangkat aku iki mengkok. Lah wong nek ora kulino zikir ora iso ngono kuwi. Mangan yo nyekeli sendoke tiba klunting ngono. Sendok kok lunyune kaya ngene. Lho nyalahke sendoke to, duwe jemuran pakaian kae, lali ora dientasi udan grutuk. Udan ora kandha-kandha. Udan sing disalahke kae. Lek putune teko untuk-untuk wong kulinane ngono. Iki sok wayah nyawa dijabut tek. Lah nek ngono tenan sing teko sapa nek gak mak lampir. Dianggap jamaah. Wes 4:30. Loh. Yang wes sayang, kurang yang ngundang maneh kapan-kapan. Semoga-moga kabeh sok wayahe husnul khotimah. Aku tak bagi-bagi sarung cap. Pokoknya iki acarane hall ya. Nek kula nek ten acara hall iki tantangane nyanyi lagu yang mengingatkan tentang mati. Ayo bapak boleh, ibu boleh. Pokoknya lagune mengingatkan kematian. Acarane hall kok boleh lagu dangdut, boleh lagu qasidah, boleh lagu pop religi, terserah. Ayo, mana yang sing mburi ra oleh kowe penyanyi kok. Ayo, mana sebelah sini ada enggak? Wes tau terserah sampean lagune apa. Pokoknya ngelek-ngelekke mati, ngelekke akhirat. Ah kene Pak, kene, kae kacamata. Ha sini. Oleh siji. Kae kok. Ayo ibu-ibu ada apa enggak? Mana? Apa trimo ngene-ngene? Cik. Boleh kersane sini enggak apa-apa, naik enggak apa-apa. Naik ae enggak apa-apa. Sama ibuke kae, nggih. Es. Oleh loro ya. Sini Mas. Sama ibuke kuwi. Nggih Bu, jenengan minggah mboten napa-napa ning lenggah rumiyin. Gentosan lho, sampeyan ngadeg. Kuwi ibuke kuwi. Ibuke lenggah riyen. Salam sik Mas. Salam. Ora usah ndrodok. Mbok ngono kok. Salam yo. Ndrodok ini. Wis mangkane ora usah ndrodok. Ayo kene. Ayo salam yo. Malah noto ambekan ki. Ayo. Sudah kula se terkagum-kagum saja. Pripun nganggo mic to ngam. Tesih terkagum-kagum. Saged jejer kula. Biasane leh ningali ning HP. Terus kula tesih nom alit tadi. Mulai tesih alit. Heeh.
nganggo mic tok. Sekedap sendrodok ini. Oh sendrodok niki mulai tesih alit niku wis mengikuti ceramah kula. Tesih HP jadul kae. Nggih, tesih dereng ngenten HP malahan. Dereng ngenten HP. Berarti pernah beli kaset VCD-nya pernah? Masya Allah, ini berarti fan sejati. Pas pertama ini ukul huwaile. Orang kaya sampean ming tiru-tiru sampean. Iki masih iki fan sejati iki mulai awal-awal kemunculan saya masih sudah mengikuti loh. Iki ndang salam mosok ndrodok ora wis-wis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama kali alamat Mas? Nama saya Sunardi, alamat Klakah Nginggil, Klakah Ndur. Oh, Klakah Ndur, nggih. Sampun nikah? Sampun. Putrane pinten? Kali. Kakung putri. Cewek-cewek, Pak. Oh, cewek-cewek gak apa-apa, bapake nglirikan. Lho duwe mripat kok orang lirik ku piye to? Ngono, alhamdulillah Mas Sunardi. Undangan jenengan mriki. Undangan apa jamaah? Kula undangan, Pak. Oh, undangan, alhamdulillah. Niki berarti undangannya sementen katahe. Top niki keluarga besar Bu Sutinah. Sutini. Bu Sukini nggih. Bu Sukini lali aku. Elingku kok Sutinah. Lah wis kemau kok lali kok nggih pun Mas. Ayo nyanyi apa sing eling. Sebujur bangkai. Sebujur bangkai masuk iki. Ayo. Apik iki. Ayo. Awas keliru engko serawut wajah cantik yang engkau sembunyikan. Wih dudu sebujur bangkai. Ayo. Masya Allah. Secepatnya jasad dipendam karena tak lagi dibutuhkan. Yang semula kupuja kini bangkai tak bernah. Dari kamar yang indah bilang putih, kini harus berpindah terkubur dalam
Mantap. Top, mantap. Keren. Apal zaman lagu niku? Nggih. Kan pas melamun ngoten niku kan. Oh. Dadi nek pas ngelamun nih sampean karo ngono kuwi. Bayangke mati berarti. Nggih, leres. Bener iki lho. Iki perintah ki ora kaya kowe mbayangke penyanyimu ae. Iki ya padha wong loro kuwi. Sampean bener. Nah, dadi Kanjeng Nabi lek pesen faksiru dzikra hadimil ladzat. Perbanyaklah kalian mengingat perkara yang bisa memutus macam-macam kelezatan. Nah niki lho, pas meneng-meneng kae terus ngeling-eling kae. Lho ngono. Dadine kuwi. Ya wis kene tak paringi hadiah sarung. Iki soal fan iki. Nah. Iki mumpung kepanggih. Njaluk foto. Ya wes gak apa-apa yo, wes. Ngapunten ya HP ini. Gak apa-apa yo. Wes padha mringise. Nah, iki Mas, iki sarung mangga yang batik Nusantara. Iki kaya sing tak damel ki lho, Mas. Nah, sama kayak yang tak pakai ini. Keren. Dan ini spesialnya Anza series, batik Nusantara yang Anza series. Ada fotonya saya Bu, comel. Maksudnya cowok melas. Ini fotonya. Nah, ayo Mas, kata-kata sih Mas, kayak no TikTok kayak. Yuk. Nah. Sarung mangga, sarungnya Abah Anza. Nah. Ayo mana? Setelah itu ada kata-kata lagi. Ayo, sarung mangga, sarungnya Abah Anza. Misalnya, sarungnya dibuka, nambah keluarga. Lah, kan yuk kalimatnya akeh toh Mas. Ayo, diulang. Ayo. Sarung mangga, sarungnya Abah Anja. Sarungnya dibuka, anaknya 2 saja. Sarungnya dibuka, mangganya 2 saja. Berarti mangga sama peloknya itu. Ya wis Mas, putrane piro sampean? Kalih Pak. Ya kalih ya 200 berarti Mas. Loh. Putrane kalih kok. Loro, 200. Kanggo bojone 100. Sampean 50 ae. Wes bati wes. Loh, bukan yang nggak terlupakan itu kan pasti masih ya Allah ini aku dapat sarung, aku pernah sepanggung bareng sama Abah Anza. Ini kok langsung dienggo status, langsung dipost. Yang mahal kan eventnya ini loh, nggak gampang loh bisa sepanggung sama aku. Emang aku cowok apaan? No. Paling seminggu kalau mboten saged tilem. Masya Allah. Ya wes, salam ten kene keluarga. Ya Mas, salam top. Wis iso foto ambek aku, entuk sarung, entuk sangu, wis pokoke bathik tok. Matur suwun Mas. Nggih, salam keluarga nggih. Nah, top, Masya Allah. Nggih. Ora nyangoni salami. Mbok yo nambahi 100 apa piye. Bu, jenengan Bu, Amit. Halo. Nah, monggo. Lenggah pareng mboten napa-napa mboten kedah jumeneng. Ayo salam rumiyin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wong kene iki jan suarane lembut-lembut lho. Masya mengandung tepung. Nama alamat? Nggih. Nami kula Ibu Siti Nafiah. Bu Siti Nafiah. Ya, saya tinggalnya jauh Pak, 40 km dari sini. 40 km dari sini, tepatnya? Saya tinggal di Secang. Oh, Secang. Nggih. Lho kok cek adoe Secang Magelang? Iya Bapak, demi untuk bisa ngaji kalian panjenengan. Masya Allah. Loh padahal saya udah sering loh jauh ngaji di daerah Secang. Ya namanya orang sayang. Iya. Meskipun jauh ya tetap dikejar-kejar. Itu sama siapa ke sini Bu Siti Nafiah? Sama
Sahabat. Sama sahabat. Iya. Tapi pamit toh sama suaminya. Oh iya, pasti Bapak. Nggih, pamit. Harus pamit. Nggih. Suaminya kerja. Alhamdulillah nggih. Di mana kerjanya? Ngegrab, Pak. Ngegrab. Nggih. Wis pokoke barokah. Amin. Halal Amin, niku, matur suwun. sae niku. Nggih, Bapak. Sae jauh lebih terhormat daripada nganggo dasi melinti-melinti korupsi ngono kae. Wis jauh lebih terhormat ngono kuwi kok. Nggih, jenengan ya Allah ya Karim. Kula nek ten gene Secang nggih pernah ikut hadir di pengajian saya. Nggih. Udah sering ya, enggak terhitung ya. Nggih. Enggak terhitung ya. Nggih. Tahu aku kalau orang Sering. yang ngefan itu aku tahu. Yo, ada auranya, Masya Allah. Kenapa sih kok suka sama ceramahnya aku? Mudah dipahami Bapak. Oh, mudah Tidak terlalu dipahami. serius. Ya, aku memang orangnya suka yang mudah-mudah, ngapain yang susah-susah. Makanya di awal tadi gampang lakoni, angel tinggal urip kok tinggal angel-angel. Cocok nggih? Mulane sampean ki lek nggih acara pengajian ngundang ustaz ya aja sembarangan. Ngono, nek iso golek sing model ngene iki. Ya sing gampang ngene lho, sing ukuran sesuai yo ngomongi wong yo sesuai karo kemampuane kok yo. Badhe nyanyi napa Ibu? Sebenarnya saya mboten sakit nyanyi Bapak, cuma saya sekali dengan lagu miliknya Ungu, Andai Kau Tahu. Andai Kau Tahu punya Ungu nggih. Nggih. Ayo Masya Nanti Allah. dari dibantu nggih Mbak, mungkin dari Ayo Mbak, Mbak, yang memang dibantu profesinya Mbak. sebagai penyanyi. Soalnya niki dudu penyanyi. Nggih. Separo apa sing separo edang? Oh ya Allah Pak, niko Pak saya sudah Lah dipalak. nggih, Pak. lho niki kan Kula pun dipalak, Pak. renungan. Enggak apa-apa sambil baca enggak apa-apa. Nggih. Nek iki kan asli penyonyo iki. Nggih. Mbak, Iki Mak. iki arep nyanyi sing lagu Andai Ku Tahu. Nggih. Mboten nyanyi Kapan nggih, Pak, tiba. kamu. Wih, ayo. Kuwi yang mengingatkan kematian. Heeh, mbah nadane sak pira sampean? Nada apa? E A B C D E F G H I J. Ya. Bu Nafiah. Cek, cek. Cek cek. Nanti dikasih. Sarungnya tepuk tangan, Masya Allah. Top, ini kenang-kenangan sarung. Nah, lumayan nanti nyampe rumah, ya tak oleh sarung ya. Sarungnya Mangga Anza Series, ada fotonya saya. Ayo kata-kata sarung Mangga. Ayo. Sarung Mangga. Ayo. Sarung Mangga. Ayo sarung Mangga. Ayo. Sarung Mangga. Ayo kok. Saya Ayo Bu sebentar Nafiah. masih terharu ya Pak. Sebentar Pak. Ayo. Lagu ini betul-betul sering saya dengar. Pak. Masya Allah, nggih. Top. Sarung Mangga, sarungnya Abah Anza. Sarungnya dibuka, ibu-ibu lari semua. Nggih ampun. Yes. Ibu-ibu langsung apa jere? Lari. Lari. Ya ampun, iki damel tumbas bensin. Wis oleh 250 lho. Nggih, sami-sami. Pun matur suwun sami-sami. Waktune wis yang mene saya harus geser. Kalau kurang ya nanti kapan-kapan ngundang lagi. Saestu matur sembah nuwun pandonga panjenengan sami ya Allah. Kula seneng, kula bangga, kula seneng
ningali masyarakat Kelakah ngisor, Kelakah dhuwur, wis pokoke warga sini subhanallah keren luar biasa. Sederekan kalih kula nggih. Matur sembah nuwun muga-muga maslahah manfaah barokah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil